Masa sego liwet lawuh jangan oblok-oblok ning pawon legendarisku. Iya Cak. Nek masak sego liwet ngene iki kelingan ndek cilikku Cak. Aku isih kelas 3 SD ditinggal makku moro ning Jakarta dolan ning nggone Mbak Yuku. Aku dikon masak dhewe. Yo kaya ngene iki Cak, ngliwet ning pawon. Cah saiki apa yo iso, paling-paling isone yo masak ning Magicom. Rasane nostalgia Cah, kingko yo. Beras sing bar tak pususi langsung tak tumpangno pawon ae, tak tutupi kaya ngene Cah. Jolali genine disukokno ya. Sego kuwi semua blegudhog iki tak udek-udek sik ya Cah. Dienteni tutupi meneh ngantek sat. Nek wis rada sat, genine diunduri Cah karek wowotok. Terus iki aku ape numpangno lombok karo trasek brambang. Dinggo nyambel Cah. Sambel jaman dik kae iki Cah, ora nganggo gula. Sambel kukusan jan suwedep tenan Cah. Sego karo lombok kukusan kuwi wis mateng, siap tak entas ae. Lombok sing ape disambel siap diulek sampai lembut. Sego liwet kuwi wis dadi, iki segone jangane oblok-oblok lawuh tempe karo sambel Cah. Wis pokoke ayo madang kemecer Cah.